sembah nuwun. Iki ya dirawuhi. Oh, pelawak ya sing peparing ya kuwi Bapak Tumiyono. Oh iya, sapa? Mas Gareng Semarang. Nggih, wis ngarani. Ora tak jedheki ya Mas Gareng Semarang. Monggo diaturi tindak munggah kene men supaya ndang rancak lakune. Monggo. Monggo Mas Gareng. Nganggo tembang apa? Ora usah nganggo tembang wis ben mlaku dhewe kok kaya. Iya, wis ben manja ora. Oh, karo Abah. Ya, Wah, karo Abah Kirun. Monggo, Bah. Wah, iya, matur sembah nuwun. Seneng aku nok. Ya, dikancani karo para pepunden karo para senior. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Ngatos-atos, Bah. Nggih. Sugeng dalu Mas Eno. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu, Bah. Sugeng dalu. Nggih. Iki jane Gareng tok. Apa? Lah mergane? Aku panitia. Aku Mas Kundang hajatan iki koordinator. Oh, gayane koordinator piye teko telat kok koordinator? Lah telat ki rak sing bengi iki. Lah terus Mas Kundang sarunge ndek gaya aku wis tampil dhisik kok. Oh ngono ya. Lah iki rencana akitku sing masang terop ki sapa? Oh iki terop. Niki sing masang ngapain lho? Lho sing ngomong sapa? Aku ki tekon. Lho, anu kalimate panjenengan menika janjane nakokke ngoten. Lah sing masang terop ku ya keluarga Yayasan Putra Pandhawa. Nggih. Wong kene ya duwe dhewe kok ora mungkin terop Madiun tekan kene. Nggo apa? Lah wong aku sing tak terone iki kok. Ayo aku gawe terop nyuntuh Mas Kondang kok gekku tak gorene upil apa? Tenan lho iki kanugrahan kanggoku. Sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung pupuran putih nganti saiki ditimbali panjenengane bapak terkenal ki lagi ki. Kok bapak terkenal? Iki lho sing digawe iki lho, Pak Kondang. Kondangnya ora terkenal. Ya nek ngono ya ora Pak terkenal tok. Sapa? Bapak Kuncoro ngono ya. Ya iso Pak Kuncoro. Ya Kondang. Lho ngatasi ketua Pepadi kok aku lagi sowan pisan iki piye? Pas Kondang wis aku. Apa? Gareng rasah mulih. Kowe rak lagi iki. Heeh. Kowe 3 dina kok ning kene. Ya kon bongkar terop iki wong ngesuwane iki. Rumangsaku kok iki wayangan Mas Kondang iki wayangan wis dihitungi 300 wayangan bumbu. Wah, langkung aja. Wah, 300 luwih nanggap wayang. Sumben iki. Ki terus wayangan terus. Terus menika. Wong iki Mas Kondang rencanane ben minggu kok. Wayangan. Niku ling ngendika dek kapan, Mbak? Ling ngendika berminggu itu dek kapan? Wingenane pas ning Tambun. Niki rencana wayangan berminggu. Wayangan terus. Nek sing mau nanggap. Lho ora Pak Kondang dhewe to? Lho ora Pak Kondang dhewe. Ya Pak Kondang ya enek sing nanggap ya enek. Wah iki jan iki luar biasa iki tamune. Iki ngatasé iki wis lapangan iki mone lak kali. Heeh. Ditutup dienggo lapangan untuk kegiatan kampung. Ngluber tekan kono. Lho tekan kono nganti nggo mangan wis ditutupi aku dadi rong mangan iki. Ardahar bingung mergo ketutup. Ketutup ning ora apa-apa iki demi aku ra gumun. Apa? Mas Kondang mantu ngene iki lumrah biyen mantu sing ning gedung pewayangan. Ya ngene iki. Bar Mas Kondang mantu, aku ya mantu anakku. Tamune ora mung ngene iki. Apa? Weh, ora perlu akeh. Wong 100 tapi gak mulih. Apa iki? Lah ngenteni aku utangan kabeh sing gak tanggung digawe iki. Basa mbok wae iki bengi iki nglumpukke balung apisah Mas Eno. Panjenenganipun Pak Kondang pikantuk besan. Besane dalang Kondang saka Boyolali. Leres. Dalang sing randi daging. Apa? Tengkleng. Balung tok. Aku yang terjemahke tengkleng iki ora randi daging. Apa? Teng kuwi mambu terus kleng ki swara sing mambu entut paling ora ya abak ngono ning ora Kondang ki
begitu arep besanan karo Mas Tengkleng. Kaget mau. Apa? Mas Irawan kan matur bapak. Pak, aku lamarno Camboyo Lali bener putrane Pak Sri Susilo. Tengklengi gak disebut. Aku melu ngeteri begitu Pak Kondang mlebu daleme klenteng. Tengkleng kok klenteng. Mlebu daleme klenteng. Tengkleng, Pak. Tengkleng. Nanggone anu Tengkleng Pak Kondang kaget lho. Wah, iki besanku ki paling ora wong akademis. Nggih. Oh iya. UNJ apa UGM. Terus nyawang nuwun sewu, nyawang mustakane Mas Klenteng iki kaget. Sirahe kaya kompresor, profesor. Dadi ora enek rambuté blas kek kene entek kene dingu. Aja mbok godhol. Dadi modele kaya Jet Li lho. Aja mbok godhol. Ora. Iki piyayine Mas Klenteng iki kesel-kesele. Sapa? Apa ana awan mantu kok bengi dalan ya iki. Lah kuwi wong kepepet buta kok. Wong kepepet buta ya ngono kuwi. Wong mantu kok mantu awan mantu bengi aja ngeyel dalang iki ora wong bingung kepepet buta. Wau bengi tesih dalang teng Delanggu niku. Mas Kondang tindak ya. Ketoke nyiapne amplop. Gak usah lho, Mas. Gak usah lho, tenan aku buah lho rene. Engko mok sangoni sungkan. Gone ketua pepadi kok ndagel kok njaluk bayar saru. Nggih. Saru nek sampean ra nyiapne amplopku saru banget. Tenan lho Mas. Kowe iki jale njaluk apa ora? Mas Kondange wong sukses luar biasa. Mlak kok wis tira kok. Raga, mayare ngraga apa-apa kowe. Mas Kondang iki tindak tok wis wibawa. Mas Kondang lek mlaku nudelenge. Siji Mas Kondang, loro Klaten. Joglo Tumiono. Kuwi nek mlaku modele kaya ATM. Pak Tumiono mlaku kaya brankas modele. Aku wegah, aku gak. Kowe mesti jurusane rono. Ora, kowe ngono. Mlaku tok Mas Kondang kaya ATM kaya. Iki lho aku ora senengku dagel karo dagelan tanpa anggaran ngene iki lho. Kok Mas piye kok tanpa anggaran Mas? Iki teko rene iki piye urusane iki aku sing iki nek ngisor kono iki aku sing ditutup. Piye rek? Aku kok iso tekan kene kok ora ono sing ngongkon aku tekan kene piye lho piye Jan? Lah aku dagelan ngeyel kok. Kok dagelan ngeyel piye? Kene wong pasang tirope tak parani butuh pelawak mboten aku ngono. Aku dagelan. Ane ya ora iki jenenge jemput bola iki manajemen. Manajemen kok sing diamuk kancane. Mbok kaya Masino kae. Ngapa? Lho iki bengi iki kae urung genah. Lah kuwi wis ngancam wayang simpingan sakmene kae iki. Kok sing diancam wayang iki dalang super power tenan. Sapa wong power bank. Kok jan. Kok aja nyurayani abah iki Run. Abah niku ngendika dalang super power kula niku malah terus ati kula ciut mbok sak lumrahe mawon, Mbah. Iki sensi. Sak lumrahe piye wong kowe iki ora lumrah wong kok. Lho kok ora lumrah wong pripun? Dalang kok bendina laris kaya ngono kuwi lho. Itungen dalang kok kowe jenenge aku delok aku nyawang jadwale we kesel. Iki jadwal kebak lho bojone iki kapan ning garap aku. Ayo sakarepku bojo-bojoku kok nek arep garap ndak tak lapor kowe iki njur kowe. Lah yen pancen kowe ora kecunggah aku lah ya iso dadi sukarelawan. Diloke ngono karo nesu. Ora nesu, aku saiki lagi ngerti kok. Mulane kowe nek nang omahku betahe ra jamak-jamak. Ya betah wong sedina ora mbok suku apa-apa kok. Dalang kok larise luar biasa. Lho, iki bola-bali ning dinggon lak kula menerjemahke jenenge dalang. Iki oh hebat. Sena Nugroho. Saiki seje karo dalang-dalang liyane. Corak Solo oke, Yogya oke. No ki nonton sewengi muput ora bakal bosen mergo wiwit pertama nganti entek-entekan lucune tetep ana. Tetep ana. Nunggal profesi karo bapake putra dalang Ki Suparman. Ki Parman. Grojokan 1000 Pak. Odar. Wis, aku wis ngerti nek kari dhewe iki ora mesti elek. Ora, apik. Taklem aku. Oh iya iya. Grojokan 1000 paribasane rezekine panci saiki. Oh, bine royal. Ah, ngono.
Lah kok ngono kok Mbak Ardani elek iki piye? Royal iki ora kudu elek kok ya. Royal ora kudu. Contone kaya panjenengane Pak Kondang ki ya royal koleksi wayang-wayang kuno. Iki royal, kowe lak ora ya? Ya. Kowe lak sing mbok openi lak sing ora sing tua-tua ya, sing nom-nom ya. Ngomong ora penak. Lho maksud iki wayang anyar lho. Wayang anyar wayangan jurusmu iki dalang luar biasa. Apa? Jangker wis ngene iki. Heeh. Mlebu nang YouTube kuwi Hongkong komentar. Walah Ngamarta terus apa iki? Hongkong kok Ngamarta iki lho. Barong komentar sing komentar ki orang wong Indonesia tok Ngalengka komentar, Minak Jinggo komentar Blambangan, nganti setan Minangsaya iki sing nonton dudu wong demit barang. Mula rupane dalange saking bendina mayang kaya danyang to. Bocah dalang kok dan luar. Iki ciri khase Masena kowe ngerti? Apa? Pokoke ditenono nggon keris. Oh. Angger rada kandel ki keris asli. Ning angger ora ana anggarane keris iki sing bautan lho. Sing diputer tok ora ana isine. Iki asli iki. Iki asli. Kapusan kowe. Lho ora ana isine. Lho ora apa-apa iki lho. Ah apa ora ngetoke dalan kere ngene iki. Mosok dalan kondang kok kerise ora ana isine iki piye? Ora Mas iki mbangane ribet nang pesawat ki nek dadak dititipke kono titipke kono. Apa kowe numpak pesawat kok ya mung nunut bis lho. Ngenyek. Iki mau ngenyeki dalang kondang ndi-ndi kulino nang Jakarta ora numpak pesawat piye? Ngapa? Iki wong iki yo ning ya kuwi. Apa? Aku tau bareng karo dhek iki isin. Apa? Wong dalang Yogya maune ya nuwun sewu. Dalanane iki kulinane nunut truk numpak pesawat karo kuwi Garuda sikile mudhune mancat ngene. Lah aku ning andeng nyapa to Mas Eno ngewangi ngerem jere. Apa enek pesawat mudhun dek ngewangi. Niku refleks kok Bah, kula niku refleks apa ya saking kowe ora njowo pengalaman. Ngono kok ditutup-tutupi bareng Garuda pramugari nguweni snack, nguweni kopi moh. Ngapa? Ora gelem bareng mudhun. Lah nyapa Mas Eno kok gak order? Lah engko mbayar gitu. Wah, piye kae gratis ya. Sik Mas Gareng. Apa? Iki nek ngudal elekku Abah iki. Abah iki ya nuwun sewu dagelan senior numpak pesawat ya ora pengalaman. Ora pengalaman iki, Mas. Sampean ora kelingan jaman kula bareng ngerem terus sampean teng ndi, Pak? Toilet ngoten niku. Kathoke teles separo. Lah ngapa? Lah jarine kenging napa, Bah? Iki pas pipis ki pesawate menggok. Dadi iki ya melu menggok ngene. Ora kuwi tok. Lawangi toilete pesawat ki ra dijeglek ngene, glek ngene. Lah nek nggonku kan yo mung ngene terus mak blek ngono. Lah aku golek iki ki renek. Dadi nguyuhku kuwi sing tok nutup lawang mancal ngene. Lah kok pramugarine nginceng lho ki enek asu nguyuh ngono kae. Ya. Dadi karung jejak lawang ngene, akhire nyontrot rene. Wong kekurangan kok do diumbar ning ngarepe wong umum. Ah, iki pengalaman. Iki jare ndek gaya apa to? Panjenengan Pak Kondang iki. Agustusan. Lho. Mboten kok. Iki Jawa apa ora nek iki mantenan Mas Kondange busana jangkep. Aku lak omong to rene iki lagi pisah. Iki keluarga besar mangsamu. Kowe nek nang kene iki percaya nek iki keluarga besar. Ngono to. Sawangen Mas Kondang sakmono turu irawan adike gedhe-gedhe nek mlaku lho kuwi warok-warok ndi kuwi aku teko. Wong sak omah kok lemu kabeh. Iki duwe gawe kok. Saking sing Mas Kondang lemu putrane lemu buajahe sampe kuru. Apa? Daginge tipak Pak Kondang. Ora iki duwe gawe apa ta iki? Mantu. Ngunduh mantu Mas Gareng. Saiki yen mantu ki aku ngerti. Lah ngunduh ki apa? Iki download wedding. Kok download wedding ki apa? Download ki ngunduh wedding ki manten ngono dadi ki ngunduh manten ki download wedding ngono. Sing pengalaman. Kuwi lak nganu, kuwi lak moderne, tegese ngunduh kok. Mbah. Nah, awakmu sing kulino kuwi. Ngunduh ki apa? Ngunduh ki ya ngopek nek cara Jawa. Ngopek ki lak yen woh-wohan. Wong ki wong mosok wong disogroki ngene. Nek dagelan ki besok ya ngunduh. Ngunduhe pangkate. Ngunduh apa Mas Gareng? Ngun ki ngundang tangga teparo handetolan sanak kadang. Terus duh ki saka tembung duduhake iki lho mantuku.
dadi ning daleme Pak Kondang ana Piyayi Putri wis do pirsa iki mantune Pak Kondang ngilangi sarusiku. Mula diarani mantu. Mantu Pak Kondang ora ngeman barang sing metu. Nah, ku yo kaya mbok pirae ragate dienggo mujuti merajakne anake. Ku yo kaya sing mantene lanang. Apa? Mantu. Apa? Sing diemani-man metu. Lah nek ra ditokne ya lara kabeh ning awak. Maksude iki tabungan sing ragat manten ki ora Pak Kondang. Ngopo ngeres. Ngeres. Lah aku kok anu, Mbah. Kula ling guyu le menggok kok tekan tabungan iki lho. Hubungane apa? Demane-man metu. Maksude tabungan. Wong sing demane tabungan ki apa khusus manten lanange ora sademan beng sing arep metu. Ku nek deman ora metu, lara kabeh. Aku ngene iki lho ndagelen ora sak grup ora klub ngene lho. Lah karuan kowe anggaran aku ora kok. Sampean wis sago dadi panitia kok nyuwun anggaran. Ora aku nebo karo. Lah terus apa gunane kowe nganggo iki? Bros iki. Iki bros pepadi. Pepadi. Lah iya, lah anggotane masuk anggota penasihat pepadi pusat. Lah ngono kok ketua DKI kok njaluk anggaran, sorry no. Rasa dipikir bengi iki. Besok ngono. Besok ben ngono. Lagi iki lho, ana kere kok mlipir ya iki. Aki jenenge kere iki lho kaya awake dhewe iki men anu najano kere tapi jujur. Betul. Lah sing jujur-jujur kae ora jujur malah mentale kaya kere. Iki dirawuhi calon besan. Sapa? Pak Arianto karo Bu Nurana iki ya calon besan. Jurakane bis aku kok nganti ora ngerti lho ya. Aku ora roh mergo aku ya suwi ra ditanggap. Jurakane bis PU Haryanto. PU Haryanto. Wah, aku ngerti parkire bis ning kono loro. Wah. Mas Tengkleng itu gratisan bis loro. Gila. Dalange Tengkleng wis karek ngebel Pak niki kula besanan kali Mas Kondang karo Pak Rianto. Wis cukupi bis kirim loro. Mula Mas Kondang pasuryane bengi iki bening. Lah iki ning iki kualik lho. Apa? Ah sing manten anyar anake kok sing ngonimun bapake iki. Sapa? Ha iki sing ngonimun ki Mas Tengkleng nunut anggaran. Bis barang iki nunut besan ngono. Iki apike kon munggah. Sapa? Bisa kon munggah. Sapa? Lho, suarane no ben pirsa nek besane Mas Kondang iki dalang sing luar. Oh, Mas Tengkleng. Nggih, ya setuju mangga. Ya Mas Tengkleng. Turuk. Jarweng jarwa. Bedak-bedake kowe karo abahe ya kanca karo aku lak ya kanca. Wah, jan Mbak Jange. Pripun, Mbak? Aku iki dadi dulure iki mulai iki JSMKI. Oh. Mas Tengkleng. Mas Tengkleng mulai SMKI JSMU lagek roh iki. Apa? Dek nganggo sepatu. Nganggo sepatu kok sikil kok ra sinkron kok mlakune iso ngene. Wah, ning ngetoke mesrane karo kan garwa kopel apa? Kopel ya, Dok? Kopel. Apa ki? Pakaiane sarimbit. Wah, ketok yen ki bahane turane sing wedok. Nenyek. Iki anak wedok sapa? Diwengku Irawan. Ah, putrane Mas Tengkleng. Putrane Mas Tengkleng. Iki ngeweni conto putrane. Piye to, Mak? Karo Bu Tengkleng sing saiki ki alur ngidul kuwi gandengan. Wingi aku petuk nang Mall Soro sing wedok ya digandeng ngene. Mesra. Mesra apa ngono nek diculin jupuki jajan ndi-ndi. Meten ndi-ndi iki jupuki malah. Lha ngelek-ngelek kanca kok. Mas Tengkleng lah, duh. Nggih. Iki ya makane esuk meneh yen digawe aja ngundang dagelan elek-elek ngene iki. Entek ya wis ngerti nek kelakuane dagelan. Monggo Kanjeng. Monggo. Wah.
Tajake kecilian apa wis sepatune iki? Matur nuwun lho, Mbak. Sehat ya. Sehat, Mbak. Weh, kegedean jam nganti abot ning angkat. Pancen iki mau digarapi lho. Ora apa-apa, bisane ya ketua pepadi, sampean ya anggota pepadi gek padha senimane nek gojek ya ngene iki. Nggih, ora apa-apa. Oh, ya kulino gojek ning dhuwur panggung. Sing kegedean ki ora jame tok. Kupluke barang. Sing dikupluki kupinge barang. Nganggo jam biyen dewan. Oh jalan terus anggota dewan 5 tahun. Nyalon kene. Piye dadi? Ora dadi. Kok dadi dalang dadi DPR. Halo Mas Rengkleng. Nih, waduh. Derek syukur, derek bunga. Amin. Panjenengan bepisanan kalian Pak Kondang. Pak Kondang. Amin. Muga-muga bisa putrane dadi Mimi lan Mintuna. Amin. Tidak ada yang bisa memisahkan selain maut. Amin. Mas Tengkleng iki rak ning Bekasi nang gone Harapan Baru. Sampeyan nyuwun donga apa nang masyarakat iki nang penonton wayang kanggo manteni. Mumpung sebagian masyarakat ing tlatah Mantansi Mantansi. Kene iki lho ngendi? Bekasi. Lah ya Bekasi lak mantan to. Bekasi lak Mantansi. Oh iya. Iki wis do rawuh. Ayo. Tokno pangunek-unekmu kira-kira bis kuwi biayane pira? Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kunjuk dumateng para rawuh ing sami lenggah wonten Bapak Kondang Sutrisno. Kula nyuwun donganipun panjenengan ing sedaya ing rawuh. Mugi anak kula kalih dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Oh, dadi pun mboten dadi keluarga sampean, sakniki dadi keluargane Sakinah. Iki sing tak bayangne nek Pripun? apa? Mas Kondang, Mas Haji Kondang karo Kang Susilo Tengkleng iki engko nek ndek putu. Lho ya kok dibayangke ngapa lumrah lho. Putune ning Boyolali kono. Biasane nek cah cilik iki bayi kira dolanan nuwun sewu rambuté mbahe. Monggo rambuté renek. Monggo kene renek rak kaya kurma trusur. Apa ya ana putu kok plorotan. Monggo bawa Mas, bawa sing pelok. Ora iso pelok sing ya pelok sing lakune dhewe sing sepat. Nggih, kula ya mireng panjenengan iku ya ngarang lagu barang. Ngarang lagu ning ora payu ya Mas. Lagune apik, lagune kalau saya menilai bagus. Sing bawa ya ben Mas Tengkleng, sing nembangke ya Mas Tengkleng, sing nabuh Mas Tengkleng, sing ngendang Mas Tengkleng, sing bayar sapa? Ayo Mas, ora butuh apa-apa kowe. Oh alah untari. Bejo temen tondo aku dadi wong tuwa. Nalika mantene sungkem nang kene. Piye? Kene nang wangis. Ngopo? Mergo ya urung rabi waktu. Oh iya rabine sik anake. Lagi sik anak. Ayo Mas. Nggih, lagu panggodaan ingkang tresnan. Ora sing ae lho ditukuwi sing Timbang ana Timbang. Kok kanca panggodane katresnan. Panggodaan ingkang tresnan kanca-kanca kula sing do iso imbang ana katresnan. Mosok sampean lagi nikah kok wis arep digodha karo wong ora mungkin. Nggih. Imbang ana katresnanku ibune. Gobarke jurakane bis putri nyuwun palilah Mbak Nurana wis suwi ra nang Jakarta kon tindak panggung setuju. Pak Rianto, suara rakyat suara Tuhan. Mangga. Saben dina mong iki gandrunge buteng ya iki. Hangen-hangen mreng wong bedane Mas Tengkleng nembang 1 tahun yang lalu dengan sekarang apa? Nembang ini ki fokus. Lho sing disawang bojone. Yen biyen setahun yang lalu ku nembang ngene golek sasaran iki. Zaman semon. Lah saiki wis ana fokuse ya Mas ya. Piye enak to? Nggih. Ya wis terus. Enak to, wayahe.
harap urip bapak rengan mayange apik nabuh apa lho niki yo diwara-wara kok Mbah Napa? Niki tanggal 21 September minjang Mas Tengkleng ngasta wonten ing Puri Beta wah Payu Ciledug piye iki piye iya Mas nganggo dagelan ra ora nganggo sapa Mas gareng sapa karek kebak-kebak sing monggo mesti bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hati kurang bisa lali ayo sak langgame kok Mas pokoke nggih saben dina mung ngalamun jroning sepi hamong tansah aku bayanganmu duh nimas wong ayu lita-litan iso lali saya angen rujit jan kowe ngerti pitik kena telu wae oh pitik gering ya Pak jogete ngempek nyekukruk kaya ngepos ya ngepose nek bentukmu kaya ngono kuwi sing ngarani kododan kaya kitiran ning Banjarnegara ya lha wong jenenge wong ki wayang nyirang gapite mantap mongko nimas katresnanku bebasan wetan iso condro lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku ur kanca-kanca sindhe asik
saben dina mongan jroning sepi disambut amung tansah katulung bawayanganmu doni mas mongan luar biasa le joget. Pokoknya harapan baru ini digoncang oleh Gareng. Bedan. Oh, untuk sambutan penonton tarianmu Jos. Jos. Ki arti tanggap Gareng tok kon nang prapatan. Tanpa nganggo iringan. Tanpa nganggo iringan yo kok teklak tengluk. Aja disaruhe. Munggah. Nano ya Mas. Mongko nimas Tarik Mas. Bapak sampe hati soti tuku sungguh lan prasetyaku aku banake jiwa lan ragaku Alhamdulillah. Aku ngene iki ora ngetokke, Bah. Ya. Ngetokke apa? Aku isih sehat durung mati. Mergo ya dikabarke mergo dengenane ana sing dikira kena musibah ya awakmu. Heeh. Ning wong ki nek dikondangke mati malah panjang umur. Amin. Sing mati ki dudu Gareng Semarang Nggih. Solo 3. Nggih, amin. Anakku lanang angga. Amin. Ngono ki aku jobku arep dibatalke karo Mas Ino. Piye? Dikira aku mati tenan. Lah wong sing ngabarke sing SMS aku yo ngertine Gareng sampean lho. Neng media sosial yo Gareng Semarang. Lah mbok ya telepon aku. Wong mati kok ditelepon. Lah iya, kok enek. Kuwi nganggo anu ora. Ha cetok SMS ki, Mas, apakah anu dengar berita Mas Gareng meninggal? Aku nganti HP ki tiba. Waduh, wong bengine lagi karo aku to kae. Heeh. Bengine tiba deng ngono kuwi. Ah kok kowe muni kok dites ditelepon. Ah ditelepon yo ora diangkat wong mati kok ditelepon. Kok mati. Sing ngelekke malah bojoku coba tak telepone yo nok. Aja wong wis mati kok ditelepon. Kok nek tangi malah cilaka. Lah iya. Lah kuwi kepiye to kuwi? Lah kok nek mati terus apa ki ngletak wis mati terus ditelepon upamane kowe mati tenan. Terus ditelepon kowe tangi terus mbalci. Kita kan mati. Iya. Lah ngono ki ora yo ngene ki ana lho Mas sing telepon. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Niki Mas Gareng Semarang nggih. Alhamdulillah sehat tutup wis. Aku mbuktekke. Kowe lah kowe Aku kudu yo kaget, aku dhewe kaget. Iki lho, aku wis pesen kirim bunga lho. Aku wis arep njaluk bunga, tak golekne bunga bank ki gak enek sing buka. Ana wong. Ya wis penting panjang pun. Iki nun sewu saurunge dalem jurakane Kudus Pak Waryanto. Terus Piye? Pak Tumiono. Ngerso dalem Bapak Tumiono. Pak Tumiono rawuh to. Rawuh. Alhamdulillah mergo aku urusane karo beliau. Pangkatmu ki lho apa? Wong kowe iki karo cagak juglu kae larang cagak lho. Lho wong aku ki ngraketke cagak.
cagak joglo Klaten. Joglo kasatrian entrepreneur kae. Kae cagak sitok ki dimbrukne digotong dinyang wong. Lah kowe diglethakne digotong sapa gelem tuku mayit. Larang cagak. Oh ya ora kok ngono kuwi. Kaya dadak preso monggo mau wis tak stop rezekimu lho. Iya. Mau salaman karo aku. Kowe nyetop rezekiku. Gareng sudah datang Mas Sino. Belum kelihatan. Begitu mbak cucukan kowe. Wong wis teko sore ning kene jeglek kok dulu. Oh tak corek lho, Desember batal lho kowe. Lho kok sih ke aku mau takoni Gareng udah datang belum? Kalau Bagio sudah, kalau Gareng belum. Wong kowe urung macak Gareng kok. Kowe nek rung macak Gareng kan jenengmu Sumar Bagio. Ngene lho no. Kurang ajar to kowe. Kok iso no kuwi piye? Kok Pak Tumiyono ki celuk-celukane ya ono kok kowe kok muni no. Lah iya, kurang ajar kowe wis dendam kok isih kurang ajar. Ajar kowe wis diurusi Pak Tumiyono kok kowe ngaturi no. Ayo. Aku tak golek dalang liya ya. Iki dalang kok kaya kudune Mas Dalang kok nano. Aku pisan kowe malah blabene bola-bali. Aturana. Monggo. Lah kowe sing tuwa ya apa, Bu? Masa aku? Lah kowe karo aku tuwek ndi? Tuwek ora tuwek kowe to? Mbok aku dhewe lali lairku taun pira kok. Nuwun. Kalwo nuwun. Matur nuwun. Dumateng Bapak Tumiyono mboten wirangi kamardikan keparenga jumeteng wonten jumeneng wonten papanggungan mriki. Monggo katuran jumenem. Monggo Pak Tumiyono. Monggo. Duduk. Iya. Nggih. Saiki jajal wani ora muni. No, ngono kae wis. Lho kowe malah sing ngundang kowe lho. Aku iki akon kowe kok. Oh, kok ngongkon ngerti kleru diakonke wong. Wong Pak Tumiyono kok. Aku nek Bapak Haji Tumiyono jumeneng ter kowe karo aku ning sampinge ngene. Apa? Isin aku. Kok isin? Wong sugih diapit kere loro. Biar kita kere tapi jangan kere mental. Ora. Karena beliau itu mendidik para cendekiawan supaya mentalnya kuat menjadi pengusaha yang sukses. Siap. Kowe nyuwun dawuh. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Rawuh jam pinten kalau wong? Aku udah dari kemarin di sini taruh, Bang. Taruh mune Pak Kondang. Oh, pipit kalau wingi. Dari kemarin pagi, makanya saya datang langsung goleki karena biasanya Nggih. Kareng itu nek diundangi kemarin saya bisa nggak Pak ya gitu. Jadi 2 kali Pak. Jual mahal. Oh, saya Mas Gareng di turu ke Klaten atau bentar Pak. Tanggalan saya kosong tidak ya? Padahal ya kosong kabeh ora ana wong dalang. Model iki lehmu. Sik iki antarane kowe karo Seno kuwi meh padha lho. Meh padha. Kala marica. Senengane obong-obong wong, seneng yen kancane ra dikeki gawean karo wong. Sing sabar. Pak Tumiyono ki arep ngundang kowe 20 dina 20 bengi, awan bengi ning kon raimu ora oleh diilang. Daya tetep macak ngene garing-garing go rupamu itu. Wong ora ngono wong nuwun sewu lho Pak. Mboten nami kula wong jenengipun kula menawa nggih mawi nari tenaga rumiyin. Lah pamit, Pak. Hah? Wong jek sehat kok nari tenaga apa kowe slungkrah kok. Wis pamit kowe areke. Jek suwi aja sik ah. Kok raga jek kaya ngono kok. Yen arep golek tambahan ki saling mendukung. Piye? Dukung. Ya nek ngono. Tawehi dorongan kowe matur ngono. Bapak, nak Tak dorong dorong-dorong ning ngono karo saru. tak dorong kok nguri. Wong bapak menika gandeng. Aku kuwehi dorongan. Dorongan-dorongane ora cukup dorongan mental, ora dorongan disurung tenan. Alah, Aku ora ngono nek kok. surungan. Ayo nek ngono bareng. Menika nyuwun pangapunten sawetawis gegojekan. Ya, saya tak matur sedikit. Nggih, monggo Bapak, monggo klontosi.
Jadi Sundalu, Pak Kondang, Pak Tengkleng, saya tadi kaget karena pas lagi ngobrol sama Pak Kondang juga. Nggih. Saya besok mau ngunduh mantu Mas, tapi nggak ngendikan besane sopo. Jadi Dereng kadang belum. Didelekke kok, Eh Pak. Pak, gitu. Saya pikir Pak Kiai Boyolali. Nggih. Tengkleng. Taunya besane. Nah, Nggih. Didelekke, Pak. malam ini Pak Kirun, Mas Siap. Gareng, Nggih. Pak Seno. Nggih. Jadi kalau Gareng guyon itu dulu para sepuh itu ngendikan tinggal ke Molimo. Oh. Leres. Tapi para sepuh juga ngendikan jalan no Molimo. Wah, Iki angel. Tapi aja ngeres loh ya. Aja ngeres. Wong dereng disapu tetep ngeres niki. Tinggal ke Molimo ning jalankan Molimo tegesipun. Jalankan Molimo satu. Napa? Satu Molimo itu satu. Nggih. Melumah. Aja ngeres sih tapi melumah. Lah yen mboten ngeres pripun wong adegan pertama wis mlumah iki lho. Mlumah. Iki melumahi beda. Melumah itu artinya pada saat orang melakukan proses pernikahan berarti Nggih. itu tangannya sudah nggak boleh ngatung Kawan jaluk sama orang tua. Mandiri. Artinya tanggung jawab baru. Aja ngatung ning sing rumangsa duwe dhuwit iki luweh ana. Sik. Kowe iki jane omong karo aku apa karo Pak Tumyono? Ora mungkin jelas. Jelas to, njaluk kok kurang Yang jelas. cepat. Cik, ngupengi. mall kalih. Mau ping- Rumah. ping pindho mengkurep. Nah, niki mengkurep tegesipun Mengkurep itu sudah meninggalkan barang-barang yang sudah tidak baik pada saat muda dilakukan. dikurepke di tegese dipun tutup. Tinggal Tutup. Mengkurep kaping 3. lali aku itu apa ya? Mlumah mengkurep miring. Ora. Negatif dong. Aku biasanya bosen lumah. Miring ki nek kowe iso tengkleng barang. Nek kelemon ya angel gak teko-teko. Gak pengalaman. Wong lah iki Pak Tum lek sik goleki mlumah mengkurep Melebu. mlebu. Mlebu. Aja negatif loh, Ray. Mboten. Melebu itu artinya pada saat muda kita belajar, kita menginjak kepada dunia baru. Dengan dunia baru itu berarti orang harus belajar terus menerus untuk menyongsong masa yang Depan. baru. Berarti mlebu dunia baru. Bar perawan bar Joko wis dadi suami istri mlebu dalam rumah tangga baru. Menjadi suami istri mlebu. Sekawan Empat Papat. Metu. metu. Tuh. Kowe mlebu iki kudu metu. Aja negatif. mergo yen mlebu ra metu sumuk. Engko nek metu ora mlebu kecewa. Negatif. Urung mlebu kok metu Negara kecewa. negatif. Aja ngeres-ngeres. Aja ngeres. Mlebu metu. Setelah ilmunya banyak semua, Nggih. itu semua sudah diserap, artinya yang terakhir adalah semua harus diamalkan. Diamalkan. Metuno mengamalkan apa yang telah Ku nek wis dicapai. sukses kaya Pak Tumyono. Nek Diamalkan. cara entuk rezeki wis mlebu, ku ya kudu metu. Mergo wis enek wong Ki, rumah. iki kerene lagi ngene. Iki glibet iki ya jenenge mestur iki. Iya. Ngemis teratur iki ngene iki. Nah, terakhir, Mlebu metu. Terakhir. Lajeng ini rodok nggak enak nih. napa, Pak? Mlebu, Mlumah, murep, mlebu, metu. M terakhir. Nggih. Jadi saya bicaranya adalah menghasilkan sesuatu yang positif buat Positif. khalayak yang ada di lingkungannya. Dah, saya titip itu, saya Nggih. derek Mangayu Bagio. Bab menika. Sing M terakhir tadi Wes jelas ke. Oh, ngono ndak tahu. Gedhe tuwa mosok di. Pokoke garis bar mlebu metu terus mutah-mutah. Kuwi Kareng rada cerdas. lah iya no. Ayo apa? Tujuannya yang mencari dolanan boneka sing iso tata jalma. Jadi derek Mangayu Bagio. Nggih, derek Bapak. Ninga, Mas Kondang, Mas Tengkleng, saya derek Mangayu Bagio. Mudah-mudahan putra putri nanti ke depan jadi orang-orang yang hebat. Amin, amin, amin. Oke, sekarang saya ketularan barokah Bapak Haji Tumyono. Bapak, Kepareng. kula lak sampun ngertos panjenengan teng dalem wonten ringgit, wonten gongso. Mila mboten ketang sak krempyengan Mbok katuran. mbok katuran nembang. Nah, gini, ini jagoan semua nih Loh, belakang. niki babonan mboten jagoan wedok kok. Kalau babon. saya
kalau saya nanti nembang kabeh mulih. Loh, ning kala wau pesenipun Pak Kondang ora kitang apa, bawa apa-apa. Sekarang Mbak Ayu monggo pinarak berdiri, Mbak Eka berdiri, saya turun. Jadi yang ada bagian nyanyi. Sawu dadi ora enak. Ya Mbak Ayu pinarak jumeneng karo Mbak Eka ya. Aku ngene iki lho, aku iki sing paling pekewo karo Pak Tum ya ngene iki lho. Walah napa to Pak kok? Nggih, matur nuwun. Pak Tumiono. Mboten nimbang miring, Pak. Sisi wong yen serakah. Menungso serakah siji. Lho kok miring? Wong jenenge kanca apik iki. Turun. Sekarang apa namanya? Ayo biar nyanyi. Iya. Bapak kersanipun lho. Tepuk tangan Bapak Tumiono nembang. Bapak kepareng matur. Apa? Bajing loncat. Bapak kepareng matur niki napa mboten ngentekke transport masa siji Amerika siji Singapura lho jarake adoh to Pak. Jadi jangan dilihat dari situ. Hidup itu harus punya pengetahuan internasional. Bab menika. Jangan negatif. Selalu wawasannya. Kita harus melihat semua dari sisi yang luas. Pak Tumiono piyayine bijak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun. Nggih. Enak ya. Ae dhewe iki ling mlipir. Waduh, iki meneng wae jatahe padha iki. Wah. Lah aku pendengar setia Pak Tumiono ngendika akeh iki mlebu nek kowe iki ora ming 5, ning 6. Apa 6? Apa mau mlumah, mengkurep, mlebu, metu, terus sing terakhir muta-muta, 6 udar. Ora iso wong dhek modot to. Elek. Mau sore iki lemeling aku tenanan mau sore. Pokoke jelani Pak Tumiono munggah, Pak Tumiono munggah. Cair. Ora kuwi. Awake dhewe gambleh mau ora nembang to. Entuk ngene. Sing nembang imbangana katresnanku lungguh ning isor. Kok leh mau ora mau. Oh Mas Tengkleng to. Disinggahke. Ngene iki nang awak enteng. Tapi arep piye aku nuwun sewu lho, Reng. Apa? Nek ngrasake juglu kasatriyan wis bolak-balik. Aku ngrasakne dhuwit bis rung tau. Santai. Pak Haryanto isih ije apa ijol dolar. Alah dolar aku ora percaya. Aku rupiah ya gelem kok. Aku urung tau ngrasakne dhuwit bis urung tau. Kowe ora ngrasake karepmu panggung klebon copet wedok. Apa? Kowe anggere rambut balekke tak nikah lho, Bu. Apa to, Lek? Wong iso-isone wong kok nglimpengi balekke. Lho, mau ra jare karo Abah Kiron pengen ngrasakne dhuwit bis. Iki kira wis tau to? Ya wis, nek wis tau. Wingi ana lho penyanyi wedok ngono ki mulai stroke. Nah, wis ke pilih stroke apa? Ora usah tok balekke sampean muni. Aku du penyanyi, aku sinden kok. Oh iya. Wis ora ana buta ulangan kok. Manut lambene Mas Eno. Bajing loncat. Mangga Pak Ayu. Iki sing rawuh bengi iki seluruh Jakarta hadir. Jago BWKS. Jago Seno Nugroho. Yes. Wes pokoke yel Taman Mini kae ya. Seno Nugroho. Nah kuwi kok. sapa wae dalange sing penting dudu Seno. Lho. Kok malah ra ndukung ki lho, Lek. Apa kuwi pedomane ku lho apa? Seno Nugroho yes kok sapa ae. Sapa wae dalange sing penting wayangan ngono lho. Sorry Mek. Sorry sorry no. Pak, nek aku ora trima, Pak. Ora apa-apa. Nek aku ora trima. Kae do meneng wae iki arep ana gareng medun dadi cantrik ya engko. Syukur kowe. Wong lemu anu. Nek ya nuwun sewu Mas Eno. Pripun? Saya sering mengikuti live streaming sampean. Live streaming. Kalau disuruh live Aku streaming. ngomong apa? Kalau disuruh Live streaming. Nah, Aku mau ngomong apa? mau disuruh. Sing ngomong kowe ngono kok. Wong yang bare tok dolan lunyu.
Ora ngono, aku kulino komen-komenku tak amati. Ya betul. Saya pesan penggemar Seno Nugroho ora kok pesen meling. Karena ini budaya Jawa. Tontonan Jawa. Dagelan sapa ae sing nderek Mas Seno kuwi apik. Nek ngomeni aja negatif. Mari penggemar Seno Nugroho berwatak tata krama dan sopan santun. Salam budaya Seno Nugroho. Yes. Karo nganu, Mbah, iki nun sewu. Nek nun sewu niki kula pesen pola dagelan niku antara menang, kalah, penderita dan yang menderitakan. Dadi yen enten dagelan kalah menang ampun aja diarani sadis, diarani sadis. Enek sing ngene, wong pancene iki nang live ngibur langsung masyarakat, yang penting yang ada di sini. Lah yang nonton YouTube itu kan mung delok sekilas. Ora utuh. Nek ngomeni iki lho, cangkeme dagelan iki omong ae, randang nembang sing dan lain sebagainya. Nyangkem-nyangkemne mata-matane. Lah kuwi wong Jawa apa dudu? Lah niku kula ya malah sok melu jengkel. Lah iya. Ya, kula dhewe wis kula dhewe dunekke kok apa sampeyan. Kula niku masuk angin tenan ya dunekke. Oh kuwi rekayasa, padine arep leren ngono. Tapi bagaimanapun juga salam budaya seluruh yang streaming malam ini, yang lihat live ini. Oke. Salam budaya. Bajing loncat. Boleh. Ayo. Ayo yo. Monggo Mbak Ayu. Ya. Gunung Galunggung kampungku. Diartekke ra. Apa? Saene diartekke. Iya iki ya. Gunung Galunggung sing Gunung Galunggung kudu diartekke. Diartekne. Kowe ora paham basa Sunda takon aku. Ya, ya. Aku rem nang Bandung 2 dina. Ya, 2 hari kok 2 dina. Gunung Galunggung apa ngoyo? Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Galunggung kuwi apa? Kapucange apa? Gunung Galunggung ki kapungkur. Dadi ning mburine Gunung Galunggung kapungkur. Ya. Oh, mburine. Terus Lah gurine Gunung Galunggung iki gunung apa? Gunung Kertu. Oh. Gunung. ah gunung meneh. Dadi mburine Gunung Galunggung ki ana gunung meneh. Loro gununge. Oh, jejer loro ya. Wong wasis kok kaya ngono. Kuwi nek gak kulino nyekel gunung gak tau. Wong kuwi apa ki kisute ora kok. Paling yo bedor ngono. Nggih. Ya gunung bah ning wis kisut. Iya, iya terus. Gah. Gunung Galunggung kisut ki lahare ora metu blas. Ya metu ya mak tes ngono kok. Ayo terus. Apa, Mas? Ayo burine Gunung Galunggung ki kutha Sumedang. Dadi ana wong arep ning Gunung Galunggung liwat Sumedang urung tekan kono wis ketunjang. Wis ngono wae. Ketunjang ki Wis ngartekne apa enake ram ngono. Lho, asline ya ngono kok. Wis ben to. Aku dalang ki anggere dilunasi omongnya enteng ngono kuwi lho. Wong kuwi pancene suwi melu piprayangan ki suwi. Kuwi lho Bandung kuwi rak piprayangan. Kok piprayangan Pariangan kok piprayangan. Lah melok piprayangan ki. Terus tutuk nangka diterjemahke apa meneh? Telaga wis jelas. Sukawayana. Mesti ukur apa? Sukawayana. Sangkawayana iki artine di sekitarnya. Dadi ning seputaran telaga kono. Basa apa? Kowe iki njaluk diartekke kok cerewet. Ya bener ngono kuwi. Iki kemalamane dalange ngono kuwi. Pengalaman kok pengamalanan. Pengalaman. Pengalamane dalange menerjemahkan tentang gunung-gunung itu ya wis ahline kuwi. Bareng tembang diterjemahne dalange kok aku rumangsa pekok ngono. Angel lho. Lho dereng kok, Bah. Mengkene rampung iso genep. Urung kabeh kok. Terus yuk. Terang kicik di tengah gua. Ono kata-kata icik-icik gitu ya. Icik-icik wir. Ayo kowe meng Apa? do tekan tengah telaga kuwi do bingung. Ki arep nendi iki terus sidane ketemu gua terus ning gua kuwi do terang kicik. Terang kicik. Terang kicik apa?
Trangkicik iki tak goleki nang kamus ora ketemu ya ming trangkicik ngono kuwi. Lah trangkicik iki akhire petuk icik-icik wir. Bare. Ora mboten ngaten, Mbah. Piye, Nduk? Wik. Wik icik-icik. Kok menawa kok kalimat buli sing jawab. Heeh. Piye iki? Napa? Sapoke icik-icik mau piye? Trangkicik terus. Trangkicik Dunung Dunung ki nggone. Nah, iki bener. Mlebu guwa peteng arep trangkicik ora ngerti nggone. Lah ora ngerti nggone. Kok ora ngerti gone iki sebabe apa? Ah peteng jero guwa kok ana listrik guwa ngendi? Ora peteng tok ya mergo picek kuwi. Trangkicik telawiri-wiri. Peteng ora ngerti gone. ulah pundung tulis sungkurulan sungken. Apa, Mas? Olah apa ki mau? Ulah pundung. Rada angel iki to digatekke sik. Ya piye. Terus Olah pundung. Wah peteng arep trangkicik sulak kesusu. Demek pundung. Wis entuk pundung entuk kempel mbuh terserah aku ora ngerti. Ya. Ora angger bab ngono ki dalange iso apa banget. Apal wong kuwi jenis nyawang debok kok. Hiburane ya kuwi kok dadak. Ayo apa? Tadi niku goleki kok, Mbah. Tadi peteng ora ketemu gone ming tek di. Bareng ketemu Teyan. Tadi nek bareng ketemu Hati ya. tadi teater. Wayahe. Tarim. Wis aku gak ngerti. Ora iso ayo. Monggo tekan tek di yo ayo. Wis teyang iki piye? Tarim, kuwi bareng ketemu terus kelingan kancane. Sopo? Wah iki Tarim nek ra tak kei. Terus diundang, Rim Tarim ngono kuwi. Oh, arti cak tek di mau. Heeh. Mergo ya wis petuk gunung kuwi mau. Terus Tarimah raga wayahna. Raga wayana iki ragane dadi. Ragane Rawana. Nyorimnya aku wis genti kowe. Ngono. Gantian ceritane. Masal ngono ceritane. Embuh. aku rumangsaku ngawur kok iso tatah ngono piye? Tatah diomongi aku bareng diterjemahne malah ketok pekok. Aku ora mudeng kok ngampe lung-lungan bareng ku lho. Kok iso tekan tarif bari ngopo? Tarife pira nyah ndang genten kowe ngono ku dadi. Tarim ki jeneng wong kok ya. Tangge tarif. Terus Ngancik. Wah, Tarim langsung mlebu terus ngancik ya. ngancik apa? Ya Ngancik apa? ngancik kancane mau lho. Oh, ngancik. Di negara hati. Lho, ngancik di negara nu kok. Sik to tak pikiri sik Raja. Iki larang ngarang kangelan iki. Anak negarane barang. Sunda. Negara Sunda ya. Bajing loncat. Loro tindum sing nembang ayu. Ya. Sing Nggih. Sing loncat aku, Sing lah bajinge lek gareng. Ora sudi. Piye to? Ado-ados kok Semarang tekan kene kok dibajengke iki lho. Loh, iki rak lagune bajing loncat dibagi-bagi. Mbak Ayu nembang. Lah sing loncat kula, bajinge lek gareng. Setuju mboten, Pak? Setuju. Oh. Kosike abahe. aku sing mbayari. Abang anu wae, dados Tarim mawon. Pripun, Mbak? Aku sing dadi Tarim. Ming dari Duntang kok. Andra Tarim ngacicing. Ngacicine no. Lungguh kuwi mbok. Ya tak awur aku ya padha karo kowe kok. Padha raruhe kok. Ya, mangga. Aku ngacicing aku. Cari-cari.
abdi lepat narasan tertinggalan bajing loncat sianan aduh abdi lepat narasan Ayu sing nyekar, sing nembang Ayu, sing beksa Ika karo Mas Gareng. Enak ya. Jan pasangan radial. Ideal. Enak ya Mas Eno. Luar biasa. Enak kowe lungguh tok.
Lho lah ya ora wangun nek aku melu joget ki ya ora pas kok ya. Bagiane iki wis ana pan-papane Mas. Pan-papane. Piye? Apa? Maestro Campursari diaturi tindak. Sapa? Ratu Campursari. Ratu Kroncong. Ratu Kroncong, Ratu Campursari, Nyi Nurhana. Oh, Campursari. Maestro. Mangga. Ya. Menika ugi wonten awala mangke bibar menika nggih, Mbak. Nggih. Saking Bu Warsini Tumiyono. Oh iya. Nggih, napa? Nyuwun lagu Kadung Tresna. Oh iya, engko diaturake. Mangke. Bu. Monggo Bu. Bu Aja, monggo Bu Aja. Ya, tutuk. Gajah. Jarweng jarwo. Iya. Teko ora ono blas alah. Sing sayo sing rukun Jan. Alah. bareng dipundhut karo Pak Haryanto Jan. Apa? Kaya modele kaya bis terbaru PO Haryanto. Jan pokoke. Matik pokoke. Ki kok mati iki mikmu to, Kak? Wah. Mik bosok wis digawa. Muni ya, Oh, muni. tanganmu kuwi sing bosok kok. Bunur, muni bunur. Nggih sampun Ah nggih. nggih, nggih. Niki mboten dike. Gak usah. Tes. Monggo Bun Hajah Nurhana. Bu, PU Haryanto. rawuh Jakarta kala napa? Kalau wingi Mas Gareng. Kalih Bapak Nggih. jujuk wonten Tangerang. Nggih. Niki info apa sekedar isu apa memang betul Kadros ajeng besanan kali Pak Kondang? Insyaallah. Amin. Niki sing gentong apa sing cilik? Sing cilik. Oh sing cilik. Wah, mental harus dadi mantune Pak Kondang. Wis pokoke dongakno ae. Engko gang komplit iki tenan. Suwe-suwe Pak Kondang wis ora nanggap seno, ora nanggap dalang liya. Apa? Alat gamelan, tero panggung, Pak Sound system. Kondang, sound system Pak Kondang, dalange besan. Ya ta? Terus Nggih. kon urusan bis, urusan kendaraan PO Haryanto. Bosok-bosok awake dhewe iki wis. Iki nek dinyangi dhewe ngono bosok tenan. Mboten to, Bah. Nggih tetep ngoten. Kabeh arep Pak Kondang dhewe ora masalah. Sing penting dagelane tetep kudu awake dhewe. Tetep awake dhewe ne ya manggone bis keri ngono awake dhewe. Ya ora. Tapi ya besan dalang. Anak wedok Untari iki ya penari ya iso nembang. Wis sing Nah, genah besan putri ratune Campursari. putra-putrane sing Wis, cilik, sing calon mantu ki ya nembang suarane ya Lah apik. iya, suarane apik. Tur tanggapan pira-pira ditampa. Ora butuh apa-apa lho. Wah, aku Peralatan terbaik di Indonesia ya Yayasan Putra Pandowo. ngene kok kon nanggap seno ngopo? Apa Ya lah ya bener. tenan dinyangi dhewe iki calone awake dhewe. Aja. Kayak ora butuh jawab Pak Larang lho. Tanggalane iki wis dibuderi lho ya. Lah iya. Bu, nyuwun sewu kangge tamba kangen Piyayi Jagode Tabek. Suarane Bu Nurhana saiki piye? Lho. Bawa, nek ora bawa cucukne pokoke. Cuk. Wis, Mbah. Nur. Niki wonten Mbak Hendra. Mbak Indra Utami. Campur napa? Keroncong. Keroncong. Nek Mangke, itu mangke nanti Mbak alirannya keroncong kalau Cek. campur Saiki panjenengan rin Sampean. bawa. Ngoten. Nggih. Sampeyan ku enak lho iki sidene sewengi nganggur iki. Plesir iki. Iki kaya wong arisan nduk. Apa iki? Lah ku anak wedok kudu munggah ki ya luar biasa anak wedok iki. Sapa? Iki no. Kalau sampeyan susu-susu iki. Sama lah. Mbak Elisa. Alisa kesusu kuwi. Ayo Mbak Nur monggo Iya. Bu aja. Monggo.
C ngaturaken. Derek pindah to Pak Waryanto Kudus. Oh, tasih. Tasih wonten mriko. Nggih. Tanggit pindah wong aku ya suwi ra rono dadi. Engko nek Nggih, Pak. Tadi anopo Bapak wau ngendika? Nggih. 31 Desember. Malam tahun baru. Nggih. Waduh kowe nang ndi, Reng? Aku wis dijak kok. Wis dijak to? Heeh. Ana ben gak batal apa Pak Haryanto tak panjeri ae. Penyan kula bayari DP riyen Pak timbangane batal. Mboten mengap Abah tindak ten Kudus lho, Pak. Wong nggih. Cik. Mila ben ra batal Pak Haryanto tak panjerane. Lah Awake dhewe dagelan mampu. Apa dhuwit bis kuwi? Pak Haryanto ki sepiro aku ya ora sombong lho. Terus ngopo? Bang-bang kuwi duwe dhuwit kaya ngono sak akeh aku pe tau ndemek. Aku ya ora tau ndemek to aku ora sombong. Sik kere kok sombong to iki. Lho kere iki Iki sida nembang ra iki. Nembang. Ora sida takon legane lho. kowe wani apa? Ora wani aku. Nek Bu. biyen kancamu. Nek biyen kancamu. Biyen kancaku saiki njuk DT-mu. Bu napa nembange apa? Biyen nek nyeluke Nurhana, Nur saiki muni. Lah wong jenenge Nurhana apa kon ngundangno Sena? Ora mungkin kok. Saiki kowe mesti Bu Aja, Bu Nurhana. Biyen nek karo kene Nurhana, Nur muni saiki tabrak bis ndasmu. Ora sadis, Pak Yanto ki ora sadis ngono kuwi. Wah, aku Bah. Jeneng tabrak bis ki wutuh, mosok ming tabrak kok ming milih ndas. Nggih mboten wonten. Noh ngene lho, Noh. Yen ana wong tuwa salah ki delekke ora mursa. Aku anu kok matur karo abahe. Nabrak bis mesti wutuh dil ngono. Ora ana nabrak kok. Sik dase. Ra ono. Abah sing kleru. Golekne ganti gampang to. Sesuk jangan dengarkan anjing menggonggong. Muni wae. Sing penting Teo Haryanto tetap jalan. Amin. Nembang napa? Mangga. Ngimpi mawon. Anu Pak De Suli. Ngimpi. Sapa sing ngejar iki, Tris? Awe jenenge ngarani wong ya sak penake dhewe. Iki dudu Godo Suli ta? Woe ngawur. Lah tak udah Godo Suli jenenge Godo Rukem. Kok kotor? Napa? C ngimpi. Agem bawa. Bapak, oh bapak. Ya ana ya. Sampeyan nuwun sewu. Bawa sak anune ora. Monggo Bu Aja. Ngambara ing ngawang Luar biasa. Nadyan suweran Bang. Ya. Ning suarane sing utuh ya. Lemu bengokke kuping kene. Sing waras iki karek iki. Sing kene wis blas, dadak malah kene arep budekne sisan gumun. Aku ki krungu suarane Bu Nurhana Nurhana lambemu kok mbok banter-banter kok. Luar biasa kupingku arep emut. Anu mawon, Mbak. Sak wau pondase saiki awake tabrake bis. Mas lagi ya malu-malu. Foto kajenge iki padune wong kesel kabeh iki dadi glayuran ten panggung. Saking senenge Iki semangat. romangsane iki mluka mlaku iki semangat apa piye? Oh, pancen mandek ngene iki lho goyang kok. Kesel le. Mergo stroke. Labene utuh tenan. Terus Sakniki budhe. heeh. Lah saiki budhe wong saiki tambah gede kok. Bunder tur gede. Hanglangut bebasan tanapo Lega ayem piye? Piye to? Pak Haji Haryanto tenang. Saya Mbak Nur langsung. Boroi Pak Haji karo lenggah ya kono. Ku yen Bu Nur karo Pak Haryanto. Yen aku ki mumah turune bojoku ya ra sembodo. Tinggal lunga. Lah kowe ra sembodo.
Nek aku ngletak bojoku matane yane merem neh. Semalah. Aku ikut mau sing tak goleki yogamu sing viral di tukang gambang apa wis mati ora bocah iki. Oh, ana melu Oh, iki. saya urip ta le. Tak goleki lho, tak kira ora dijak. Kasaku Kaya maestro swara. Oh. Swara elek. Khusus kae. Maestro swarane. Saning mergo suarane elek niku dadi viral. Monggo, Bu. Nara yo kepengin ngrungokke suarane seorang tentara nasional Indonesia. Sapa? Panjenengane lho. Lho wis Pak disebut Jenderal. Pak Jenderal. Pak Dodi. Iki dinikmati Mbak Nurhana. Betul, betul. Kok Pak Dodi ya katuran Mbak. Cek. Ya ngono lho wong loro. Ora sudi. Katungkul ngumbar gagasan satemah digawa Langgamipun Mbak Cange nderekaken monggo. Apa to, Reng? Aku deloke Mas Eno lho. Sengengas. Wah, tenan mongso. Wah, tenan bengi. Iki sing mesake sindane iki. Sewengi ra nembang mesti potong 50-an kowe, Nduk. Ora mungkin, ora sifatku. Alah, Aku meneng wae iki ya kisru. apa? Wedang semene wing kari ampas tok. Tak seruput. Apa matane iki ra jawab? Mas nyuwun. Boten, Mbak, boten. Boten ya nuwun sewu ben sewengi kopine rantek nyuwun banyu putih kali empreng kali kompor Mas. Deleng mriku Mas. Ya ora ono dalang kok. Nggih nyuwun tulung ngene iki dalange mang wedangi Mas. Engko tak dibubuti. Sore mau tak Monggo Bu aja. bujaki meneh. Seripet
jelajah kangge tamba kangen penggemar-penggemar panjenengan. Suara ora suda, cara daran malah mirasa. Iki sing diarani iso ngreksa. Ngreksa kagunan sing diwenehke Gusti marang Bu Nurhana. Nggih. Cara klapa tambah yuswa santene saya kenthel. Wis saiki Luar wis biasa. lagi moncer sithik wae wis. Wis. Wae wong umbar ngono tetane jaluki Nyidam Sari gebret-gebret. Iki luruh wibawa wis lumaksana magita-gita tadiya. Tekan budalan barang iki. Mangsaku. Pak Haji Haryanto saya. Dadi Pak Haji ora munggah malah melebar-melebar. Ya wonten saya anu ya. Ayo sapa sing dadi? Nggih menika. Pokok iki udan bintang tamu. Ya. Menika Bu Warsini itu Bu Warsini Bu Tuniyana. Ya. Ngersake kadung tresna sing nyekar Mbak Elisa. Ya. Yo, Mbak. Tepuk tangan Elisa Samalakatak. Halo sobat-sobat. Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ya nak, kene cayu. Aku ki pomo runde bojono tak pangan mentah kuwi. Kono sing mong. Cek. Bunyi. Ya bunyi. Yes, Sugeng Dalu. Pada Gareng, Abah Kirun. Sugeng Dalu. Hah? Sugeng Dalu dadine Sugeng Dala. Sugeng Dalu. Aku yen omongan karo cah iki kok ketoke kaya polip ngono ya. Polip no, polip. Polip iki penyakit irung. Oh ini penyakit hidung. Polip. Ora polip. Ora loro. Normal. El. Iya. Kowe iki jane asline ngendi sih? Gula. Kowe kok gula. Gula. Ah, kula. Nggih. Aslinipun kula niku hasil kawin silangipun. Hasil kawin silangipun. Kawin kok karo selang iki piye? Silang kok selang. Kawin silang ki yen kewan mosok wong kawin silang. Ya, campuran campur-campur ngono. Oh dadi silang ki lahir-lahir ayu ngene. Jangan. Sesuk tak cobone. Piye? Kowe arep kawin silang, Heeh. urung sampe disilang kowe keselang sik kowe. Ora, bapakmu saka ngendi, ibumu saka ngendi? Mbokku saka Lembelu. Ngendi? Mbokku saka Lembelu. Lembelu ki ndi? Lembelu. Lembelu. Kowe ora mudeng ngomongan karo cah iki. Halo, Pak. Mbokku. Mbokmu teko lambemu. Lambemu dhewe iki. Lah iki rungokne dhewe. Dikenake to, saka Lembelu. Lah lambemu dhewe kowe. Lambelu ki Betawi, lu ki Betawi. Ora, wilayah ngendi? Daerah iki. Sulawesi Tengah nikune. Sulawesi Tengah. Iya bener. Bapake. Penate mriko dereng. Kowe iki jane omong apa to, Angel, kowe iki mau aku rong tau ning Sulawesi, Nduk. Nggih. wong wedok paling aman ki daerah nggone dhek. Apa to? Kan teko daerah Sulawesi. Kok Sulawesi kok Sulawesi. Mosok wong kok di Sulawesi. Sual niku napa? Sual ki Oh katok besi. Heeh. Wah ya angel no abot nek mlaku piye ne. Ora satu lerengan dilas. mbokmu saka Lembelu. Terus bapak kula saka toli-toline. apa? Toli-toli niku ne. Toli-toli. Iya toli-toli. Toli-toli. Iya Sulawesi. Iya. Toli-toli yo awor to, Rek? Apa? Toli-toli ki awor. Awor? Rambut. Awor itu bersama. Iya. Berarti bersama Ora gimana? iso pisah antara toli-toli. Oh iya ya. Pakmu kok toli-toli. Iya, Ne. Genah wong lanang yo toli-toli. Ora. Kowe kok iso tekan kene kedampar ning Jawa melu Maseno kuwi riwayate piye? Biar orang sama semua tahu. Oh, ya mbiyen wis tau sinau ning S1 ning Pedalangan. Isi Ngayojan Kowe ya. iso ndalang. Oh, iki S1 jurusan pedalangan, biyen. Ya, S1 jurusan Pedalangan terus Lah, penelitianku tentang iki ne, bosku iki ne. Dadi kowe iso ndalang to? Ya setek-setek, stetek-stetek iso. Anu tolong Mas, aku tukokno bakso ning alun-alun iki gendalan ngene ya. Maksud aku kok tokon lunga ngono piye? Lho aku ora merintah, wadine kowe lunga tenan ya alhamdulillah kok. Iso bocah iso. ya, ora ketang sithik iso. Ya setetek-setek. Sesuk esuk ben enak rene nah.
Apa? Dadi kowe njupuk jurusan pedalangan. Pedalangan inggih S1 nipun. S1 saiki. Lajeng kula rada setruk UTK terus kula njupuk S2 Setruk psikologi. kira awak to, Rek. Setruk kok utek iki terus piye? Setruk utek iki ora omong kok ngene. Karepe dhek niku judeg ngoten. Judek. Jogja. Ya gudeg niku apa? Gudeg. Godhek iki godhek. Oh niki gudeg. Terus kowe saiki njupuk Terus mandat S2 psikologi. Wis Psikologi. intine saiki kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng no, jomblo aku. Lho jomblo kok bangga to kowe iki? Yo bangga nek Lah yen jomblo. bojo urung duwe pacar el. Pacare wingi bar putus e. Oh, Kowe iki ditinggal. Iya. Lho ku wong lanang picek kok piye? Aku ora rek. Ora sik kok nyalake wong lanang. Lah wong kowe ngene ayune iso golek dhuwit dhewe, suarane apik kok ditinggal itu piye? Sing lanang sengkleh. Mergane disuarani karo iki. Oh iya po. akhirnya setruk uteke kuwi. Iki mbok menawa kan yen kepengin duwe bojo kowe kepengin bojo profesine apa? Profesine pun sing kados dalang. Dalang. Nggih. Kok milih dadi dalang apa sebabe? Tapi Ora dek nyenenganane to nduk kowe nek pengen duwe bojo dalang marai ya wis kadung aja tono tak olehne tengkleng no. tengkleng patengkleng niki patengkleng. Patengkleng iki. Patengkleng piye? Patengkleng. Patengkleng. Tak olehne Pak Klentreng kowe. Tengkleng. Oh dalang. Ya, tapi dalang perusahaan lah. Sing duwe-duit. Nah, dalang tok biasane kere. Iki lho contone. Iki sing ngomong anak buahku lho. Ngomong anak buahku lho. Al. Ya, Pak. Omonganmu sitok rap enak. Ya dalang sing dalang duwe perusahaan sing sugih, ora kere kaya iki noleh kuwi. Noleh dhek ini. Heeh. Aku kan noleh ya, Pak. Ngelokno kowe kere, Mas. Tomponen, Mas. Nek tanah kuwi pancen tenan. Ngono iki karo mencep dalang kaya ora kaya dalang kaya kuwi. Ngono iki karo mencep iki. Ora nyereke iki. Ngono kuwi. Piye? Muni ngono kuwi. Iya. Noleh tenan. Heeh. Ya wis ben apa. Soalnya nek jajake mung ning angkringan sih, ora ning restoran ngono lho. Iki Iya, pedagang Lagi rupane nasi. yang kondang kaloko niku. Hah? Nek jajake ki mung ning angkringan. Lho kuwi dijumbuke. apa? Pancene dhek ya kencing manis dadi golek sing ringan. Oh, mboten niku, salah kabeh. Apa? Wong jajal ning angkringan ki malah kajen. Kok iso? Mbane jajake ning restoran. Kajen no. Kok iso? Aku jajak wong pirang-pirang entek 5.000 mulih. Makasih, Bos. Lho, 5.000 entuk celukan, Bos. Lah terus yen ning restoran Urung karuan diceluk, Bos kok ya. Tapi wis berlalu seminggu ketemu nang dalan yo. Makasih, Tidak Bos. pundi, Bos. Padahal kuwi bosok ngono karepe. Ya ora kok ya tenan kok, Mbak. Heeh, pancen ngono kuwi nembang-nembang. Ye, nembang. Apa Ini mau? selamat untuk Mas Iwan yo. Iya. Kele Mbak Untari nggih. Kalih. Kele. Halo, Mas Irawan. Mas Kalih, Irawan, Mbak Kelih. Untari aja. Mas Irawan kelih ngono ki. Kale Mbak Sing kodokan Untari. kru Irawan telek ngono-ngono. Kok tele? Heeh. Apa nelepo? Ora yo, Ora, Mas ya. Irawan, kalih Mbak Untari mugi saged langgeng kados mini tuna-tuna. Yes. Karepe iki ya njawani. Mimi lan mintuna malah mimi lan rugi-rugi. Lah tuna-tuna ora rugi. Mimi lan mintuna. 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 Tunane sita aja tuna-tuna. Oh, Mimi dan mintuna. Aja tambah mie goreng, mie ayam. Ini lagunya Kadung Tresno apa yang internasional? Iya, Kadung Tresno. Oh, Kadung Tresno ya. Ya, paham. Tadi sawerannya tapi internasional loh. Apa? Sawerannya internasional. Iya, dolar. Luar biasa, makasih Pak. Heeh. Nanti lagunya love gitu ya. LOVE. Oh, apa? L is all the way you look at me. Wah. Gimana? Gimana? aku ora mudeng blas. Kowe iki. Kaya Piye? jrantal kaya dong-dongo wae. Piye, Duk? Piye, Duk? L is all the way you look at me. You belong to me. Mbak Yumu belong to me. Wah ya. Kadung Tresno wae. Nggih pakai bawa ya. Monggo.
dina wengi dadi ati aku gumun kuwi ngomong bindeng lho yen nembang kok ora iki piye Ah iki cangkeme setelan kok. oh iya ta Dok Oh kandhane. tanpa dahar kene apa Pakde? aku nyawang kowe kok nyawang cap jahe Jahe niku nopo? kudu sarapan ya tanpa nendra kayung yon marang slirane Alisa nembang dicedhaki gareng kaya wit dirambati tekek. sing uwit sing bondi sing salah ki wite dirambati tekek kok ora edo ya ya wong bukine dirambati ya meneng wae kok Aku sing tak pikir sitok. apa Awake dhewe ning panggung wis 2 jam luwih iki 1:30. Iki engko lesmono sida rabi apa ora. Oh santai mawon. santai iki wong wis tak sakit karo Sena Heeh. Berarti limbukan tok ora sagoro-goro lakone bensin. oh tenan wis Setuju? Kalau setuju, ora aku sida rabi apa ora aku ngono. tansah mawanging netra jero ati kadung tresna bawaan apik rupa ayu swara becik sing diarani sinden ngentekke tanah bengkok ngene iki lho kok ngentek tanah Mung bengkok ngene kok karo Mas Eno Ardi entuk karo sing gambange piye Cak oh itu dari pangan Bathara Kala Ah sing tatak dhewe sing gampang kok. lho oh Iki mutus pacare ping pira wae anggere. Elisa iki Nggih. Anggere muni putus meneh sa. Nggih Pak, ngono kuwi tak tileki si lanang wis ning ICU denger-denger. Ah koleksi kok. Mergo sing lanang ora gelem nggawa cendol dawet piye. Nggih, terus dan liya among sliramu satemah lara ya mangga. Lamat wis katon tejane yen mbok rong katon sareng aduh wiragane sinawang bosen
serupaan aku tansah kumur eman lestarinya ampun sampun pate karem Mbah Kiro Ya nduk, iya. Lagi iki lho laga mau dijukesi senderewe yo lagi iki. Ayo Iya, iki pembaruan. Ya ora pembaruan wong dalam rangka golek pangan kok. Iya iya. Dalam rangka anu Ratu Keroncong. Oh nggih, nggih monggo. Ya. Bu, Ora Mbak kon Yu. candel mak wis men ki Monggo. Ratu Keroncong. Monggo ki turane wektu iki dienggo lakon wis cukup. Ora masalah. Mangga Mbak Kayune. Ingkang mriki ketemu penggemare. Kula suwun suwan. Kadang mangkipun para tamu sedayane. Mbak Ayu. Monggo. Mbak. Oh, wal gedine. Piyayi ki suwe ra tau kepethuk kok lemune ora wong. Iya, Jan. Aja diganduli. Monggo sayang. Ya, Jan. Monggo, Ceng, monggo. Mikir nduk wong ayu. Suwe ora tau kepethuk karo panjenengane Mbak Gila. Utami iki Ratu Keroncong. Setelah bual Ana jinah. Wiwi Sumbaga, Wiwi ana Sundari Sukoco. Sukoco, ana Bual Jinah. Juga ada yang satu ini, Mbak Utami. Mbak Utami. Sik jane populere panjenengan teng jaba disebat sinten? Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsil. Nggih. Indra Utami Tamsil. Aku ora budek. Antere wong sing budek dhek kok. Nama komersil ora kaya Seno. Seno. Wis ben. Sino sapa sing arani ora. Selamat malam Mas Seno. Monggo. Nggih. Monggo Mbak Yu. Sugeng dalu Abah. Monggo Ceng. Mas Gareng selamat malam. Selamat malam. Ayo. Sedoyo. Selamat malam semuanya. Monggo. Sedoyo selamat malam. Saking Kadenge kedeng. sedaya Rati mriko Rati. Sebetulnya saya tidak perlu nyanyi karena penyanyinya apa? Diajeng sindennya. Oh, mboten menika figuran. Monggo Rati. Loh, Mriko semayane kita kan kula buah to Mas. Wah. Oh, Kula layak. buah. Ah buah niki bolone monggo. Nggih, sore tadi Bluro. menunaikan tugas di alumni angkatan 95 Lemhanas. Jadi langsung sowan Pak buah. Kondang. Buah. Buah. Nggih. Lah, wong Kebetulan Bluro, Bapak itu dari Jiken, Oh, Blora. Pak. Saya Blora juga. Blurone pundi, Ceng? Kunduran. Oh, cedhake Apal. burbrosot. Apal tau ditimbali rono. Bleboh. Insyaallah. Kunduran pinggir Keleresan pinggir jalan Oh. Abah inji. Bu, Kaki sampean sok mangan ukar. Derek mangayu bagyo kula teng pinggir mawon. Monggo mriko. Sampun mriki kemawon. nanu nembang napa Bu? Sing panjenengan panjenengan saged Nggih. diiringi kali kanca-kanca yoga. Iki grupe apa iki jenenge? Hah? Grupe iki logo apa? Paguyuban nyangga dosa. Karawitan lo nyangga dosa iki. Dosane sing ndalang kok. Ah, bener apa ini kok? J, yang keperluan ketiga kalinya saya ingin menyaksikan langsung Kiseno Nugroho yang luar biasa. Matur sembah nuwun. Hebat. Bagus. Saya tadinya enggak tahu sama sekali, tapi banyak kebetulan saya belajar sama Mbak Yuyanti, sinden itu ada, sedang bersama saya tadi. Beliau mengatakan Seno Nugroho ki edan gitu Mas. Aduh. Nggih. Mboten napa edan bab kabudayaan. Lah nggih menika maksudnya. Nggih. Jobipun menika sesasi 36 kali. Betul, betul. Sing 6 kali tele-tele. Lah
ngapunten. Nggih, pripun ini? Nembang Bu. Kalau keroncong Indra Utami Tamsir bisa diunduh di Spot TV, di YouTube, di kadang menawa kepethuk gamelan badhe kan. Anu, Pak Desuli. Pak Desuli meneh. Jumbuh kalian kahanan derek Pangayu Bagyo, derek ndedonga untuk kedua mempelai mudah-mudahan samawa. Mudah-mudahan dimudahkan rezekinya dan langgeng sampai mimilan. Amin, amin. Menyesuaikan tema malam hari ini pernikahan. Menapa? Mau mencoba menghaturkan Bowo Setyotuhu. Lajeng langgamipun sareng-sareng monggo diajeng-diajeng cantik kita semua bersama-sama. Buka beduk. Ayo. Magrib kok beduk to jeneng kaya gedruk tak duduk niki Setyotuhu dipun bawani mboten iya sing bawa Ibu Tamsir nggih monggo Bapak sepinten Laras ajar Mas mangke mbok menawi klentu. Suanten panjenengan sae sing gendar sing elek. Lah niki mbok dipetakke riyen. Mangke dolarnya dimasukkan sini nggih. Kangge genepan nika lho Mas. Tak minggih. Gampil mengke perkawis dolar kula tak linggih mriki. Niki genepi pundi wau dolare? Lah Allah Pak Bu. Oh, dadi ora penak. Lho kok mlebu meneh? Kok malah ra ditok. Oh, kok sik digolek. Lho niki genep riyen. Pundi wau dolare? Lah, monggo. Aku ki karo Bu Ibu iki percaya Singapura mawon Bu. Ijono ben kuwi. Singapura mek 50 kok. Niku rajin, rambuté sik genep niki pun butak. Nggih pun niki kula ijoli niki abang apik kok. Syukur. Apik nggih, Abang. Ora apa-apa diapusi wong ayu ya seneng kok. Aku ora melok. Napa ne? Swantenipun wetah. Nggih pun mergo dilem kula baleki. Alhamdulillah badhe 100. Yo pinter ya golek tambahan. Lha to wong mafia arep diapusi kere pasar. Kok ngarani aku kok kere pasar, Cek? Nika lho sing takon nika lho sing kere pasar. Oh, no, ngaku ana. Oh, aku ora ngapusi kowe kok sing ngapusi kono kok ditibake aku. Oh, ngaku ho. Kowe nek hao-hao engko aku nganggo goro-goro. Aja padha geger, padha kirene kok. Lah nggih to, kula niki nembe ajar nek dikisrui lak lupa lali supe. Monggo dompetipun kula jaga. Dan kingkang sarimbit sarambut ya sampe tak andani lamun aduh aduh caketing ati yen cedak yen cedak
tansah molat Sita Sita asih Bendo mimi lan mintunna ya bener ta terus bener to salahe mbok saut lah nggih kowe senengane ngrebut lah aku ora nyalahke kok do kaya geger iki apa ya dhek nyaut nembang ben ketok kerja kok ora leh rokak Leres nggih Abah. nggih Pak rokok karo wianan Abah tak goleki jebule ngarep. nggih aku nang kene kok yo wah Mas Eno itu rokoke jatah ubute direse ra umum Nuwun sewu. Jatah apa? Mas Seno menika leres. Awit kula niku ajar nek nembang di gamelan. Kula nggih Jadi, ajar. Nggih, panjenengan kalau memulai tadi itu sudah betul. Nggih. Nah, kalau saya akhirnya melanjutkan itu juga tidak salah. Iya. Betul. Panjenengan jumeneng to Mas Gareng? sampun Monggo. Sampun. Alah, kemarin kan sampun tak sampluk pun mboten jumeneng. Sekarang jumeneng. kula niku ketoke lunggone ya wis ngadeg Dumugi pundi wau? dumugi dubuki Bekasi Bekasi. bendo mimi pindah mimi lan mintuna ampun suarane kuping apa to Bah swara ki dinikmati nek oh kok sampe dadi semar kono wis komplit bagonge gendut gareng anggap Petruk Nugroho semare kowe semare cek dibutuhke ayo nimas bareng hana tepi wajah Mas Elo menang tenan. Sido rondo Sido wis dipajeri Sido sepe Jawah Setya Tuhu monggo Mas aku kang setya Diangkat yang dereng ngangkat kok panjenengan sampun mudhun. Angkat lagi. kekeselan
Anggek diangkat turun sampai anu mudun. Ayo janjine piye kemarin? Keturun. Oke, matur sembah nuwun Diajeng Ayu. Lah niki kula motone pedhes kenek. Gembrobyos grogi nika lho Mas Gareng. Tisu nika dipendhet rumiyin. Jarene sayang. Hayo mbok yo dilap-lap. Gareng iki bawa keturutan bojone gedhe dhuwur ayune omahe mesti ambruk. Apa? Dincengi cah cilik-cilik ku. Piye ya cecak kok merambati. Kowe rasa sirik nun sewu Mas. Sing streaming dipateni sik Mas. Monggo. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, sami sapi. Sami-sami. Werku piye? Werku Dara. Dara yen gedhe wong ki cilik ya piye? Nek ngono ya werku cindil. Oh. Lah mau ngangkat Abah masih ngendika kan nggak sopan kalau saya lanjutkan. Nah, sekarang terus pundi Abah? Sae nek kene ngangkat kono. Mergo nek diangkat ora nganggo ya sepo. Lah mangke mboten sopan panjenengan ngendikan kok. Tur wayahe diangkat kok randang muni. Berarti iso langsung. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun lho, Jeng. Ratu Kroncong. Nggih, kembang Ratu Kroncong. Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun kembang Drima merang teles. Apa kuwi? Nedha nrimo pangeran sing bales. Sekali lagi sampai jumpa di lain kesempatan. Saya mohon pamit. Waktu yang sama. Saya akan nonton sampai Mas Seno selesai. Nggih, matur nuwun. Siap. Matur sembah nuwun Mas Matur sembah nuwun Mbak Yu, mugi terima kasih Diajeng cantik-cantik semua Mbak Yu. Semoga selalu sukses. Amin. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Aduh, Kyai kok luwese kaya ngene. Nyantun nggih nek. Nggih. Kaya ngono kuwi nek ra nambani mripat ya wong lanang katarak temen. Iki Lesmana mung sida budal. Siap niki pun. Oh iya. Nggih. Niki ajeng kula budalke Lesmana. Kowe kok nyemang apa to kowe? Wong sing Mas Seno iki sing menikmati masa kesendiriannya. Wong aku moderator kok. Nggih. Pak Haji, sugeng tindak Pak Haji. Nggih. Nitih bis napa nyepeda? Lah Pak Waryanto ki mobile apik-apik waleh terakhir ngepit. Matur sembah nuwun. Nggih Bu Haja Nurana, matur nuwun. Nggih, amin. Monggo Ibu. Iki sik kumpet keluarga besar Pak Haji Kondang, Pak Haji Untung, Tasik Lenggah. Nggih. Pak Haji liyane. Leres, Pak. Luar biasa. Mila kula tak nglajengke lampah riyin. Yo ayo iring-iring mantan. Lho lho kuwi sing dinteni Kyai saminake iki. Ayo. Weh, pokoke tenang tawon. Apa? Kena cengele. Apa kuwi? Lakon kudu kecekele. Kecekel Apa kuwi? Oh, varian ora tekan gone kok. Pak. Ayo, Mak. Iya, ayo, Nger. Tan samar pamaring sapa